di mlebu kamar mandi. Kamar mandi. Ganti uang. Si, sing bapak kowe di semak. Ono balik. Hilang kok, Lagi, di parani kamar. Apa? Diparani saya golek. Mari hilang kabeh. Iki belum kita bersembunyi. Diculik tengu. Awan diculik tengu.
Ini ketok. Macam rano yang kita ulane kok. Apa? Mau suarane kok macam rano yang ora. Background nih. Pikiran iki. Lah ya ora. Iki kita ulane. Gerake piye tak ngono? Hah? Gerake lo dingeti. Gerake? Iya. Piye? Ora lo dingeti. Ora kepala. Sing ngerti apane iki? Iki dingeti biasa. Ah, ngomong lo. Biasa dingeti. Yo, ayo. Ngajar biasa. Papa ngene iki meneng ae. Lah nek mau jono kuwi papa. Nah. Coba ngene meneng ae. Oke. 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 Lali biasa dingeti. Aja lali. Dase ngerti lo yo. Dingeti biasa. Ayo. Ayo. Iki Ci, rolu. Dase ngerti iki lho. Iki lho. Iki das apa apa? Lah kok ora malah ngerti biasa. Lah jare kok ngerti dase. Begini enggak apa cek. Atau bang sekolah anak. Piye lah piye? Aku iki lho, tanganku wis gak ngene iki tok-tok. Ngene kok. Ngene. Meneng ae. Oke. Iyo, ayo. Rekod tulis Sariman. Yo. Milio Sentor. Bakal mulya uripmu. Mati urip bangga Heru Sariman. Dadi ora gelem milih Sentor. Dadi pepalangku. Maju kandel-kandel. Iki sing mungkas. Aduh. Tolong. Aku gak iso balik. Bilang ah. Aduh. Waduh. Kurang ajar. Nyoh, kurang ajar.
kayak begitu. Oh nyari. Ya. Tolong suni wajang dulu. Jadi cakal aku gak dengar macam ketoprak ya. Aku mati kecelakaan. Gak sekolah pondok. Aku demit panas di tenggorokan panas. Pangan bocah ini, pangan bocah
sudah. Aku teman dikit, apa ya terus? Bedul baca, bedul, ya. Aku mendengar, ya. Aku gak bisa mendengar, gak bisa mendengar. Goyang, ya kalau itu. Aku. Aku pedang pacarmu. Tak sudah. Bahkan rasamu ya. Ayo terus lakono. Aku nggak nengene. Aku tetelah. Awas, iya, awas jangan hati-hati jangan. Aku kan dua tangan mah. Berarti tangan. Siji. Aku senang. Wah, mau saya nggak di sini aja. Benar semua. Bocahnya dibagi.
Kowe karo aku lan dibagi dhewe ngono ndang. Gending aku raman dhewe ya piye. Aku mlawer. Wedhun tang tang lagi. Ngono kuwi dibagi kowe ndang wis. Bengi iki rame tenan penontonnya full desa ngerang. Woi, seneng ati ya, Dek. Iya, Kang. Menghibur masyarakat iki ditekakno desa kene acarane wae madul aurus. Woi, alhamdulillah ditungakno ae. Muga-muga ngantene sama wa wadah warahmah. Kaya wong-wong ngene iku. Iya, Kang. Yo ndang tok momongan ana dongane nganten iku. Ora, Kang. Iya ya. Aku kan medun, ya bang bayi iso ora iso medun wae kula mboten saged medun merek mriki mawon lho merek. Kowe to gak iso medun. Karek kowe to medun ora yo, lha yo medun ora. Kowe Kang, medun ya, Kang. Wah, gak iso medun aku wabut timbal ndasku lho abut, ndasku abut. Ane ngono langsung disawer karo goyang DJ yo. Iya, Kang. Wes, dikenalno ketuk praile mogol iki jos tenan rentan lakone berturut-turut ngono. Lho sik tak kampanane. Terus nampane piye, Kang? Lho jabang bayi. Jangan, Kang. Tangan telu. Neng. Aduh. Iya. Aku, Kang. Aku, Mbak. Maju andang nek pertel ndang maju ndang. Endang iki budek endang. Ndang maju ndang. Endang maju Gusti. Waduh. Aku wae nek ngono. Kowe maju. Ono apa, Kang? Diabang bayi sing dadi BS kok wayang budek. Sore yang raketo, Kang. Berpakaian baca eksis. Astagfirullah. Matur suwun. Saya lagi terus. Langsung digoyang DJ. Ya. Ayo le. Langsung DJ. Delok Wahyu manggon nang rene. Dalu.
pati. Malah kowe sing tak arani kemelancang. Kok bisa? Aku rong nganti ngecake kabisanku wis mbok gawa melayu karepmu piye. Aku ngerti tenane iki sapa. Saya marang olah Bilorogo habar pisan kowe durung bisa. Kudune ke matur nuwun kelawan aku. Yen ora aku kelakon kowe tumekaning pati. Kowe kok iso ngarani nek aku ora iso Bilorogo? Perkara mbelani karo negaraku Gading Kencana. Bener. Pancen tak akoni. Aku ning olah Bilorogo urung mumpuni. Merga aku sing tak sinaoni mung olah kasusastran karo tata negara tata praja. Luhur apa sing dadi gegayuhanmu? Kowe kepengin kawula ana ing Gading Kencana ora nganti nandang serakat. Cocok. Mula ganti kuwi ning kene aku tetulung lawan kowe ing ujug kang patut lenggah gampar Gatuloyo ana ing Gading Kencana. Kowe dudu Sariman nanging kowe merga apa watak pantumu kepengin mulyake marang kawula ana ing Gading Kencana. Kowe kok iso ngarani nek aku antarane Sariman sing iso jumeneng Ratu Tonalendra sing pantes aku ngerti kabeh perkara ing Gading Kencana. Ana ing epek-epekku kapara sesembahan ana ing Gading Kencana tumekaning pati kabeh mau saka reka dayane Sariman ing ujug kepengin merjaya kelawan sembahan ana ing Gading Kencana. Perintah lawan Bambang menehi daru beksi sak temah pangayuman ana ing Gading Kencana tumekaning pati. Mergo kepengin nyingkirno kelawan kowe dinakpo lamun to kowe sing merjaya kelawan sembahan ana ing Gading Kencana. Kaya dalang iso mitati lelakon sing tak alami. Kaya dalang iso ngerti sakurunge winarah Gading Kencana kedadean apa wae sampeyan ngerti. Kowe iki takok aku ah. Takok piye? Aku iki sapa ngono lho? Ambekanku sesek. Yo ben. Batin aku nek kowe ijeh cekelan ngene. Hah? Mangga apa sing siluman do disawer. Ngono. Sapa ngerti kowe siluman ngene terus disawer? Iki ambekanku sesek nduk ya takok iki sapa nek ora takok ya tak buka dhewe. Yo wis. Sawangun. Lho sampean iki Aku paklemmu. Pak Subroto. iki lakone apa? Lho, Lakone ora suminten edan ana Subroto. Sendor. Dalem Lah jeneng Subroto kuwi ora mung lakon suminten. Lakon iki kasunyatane ya ana jeneng. Subroto. Ya nggih. Ah, Kula kemutan nalika Kanjeng Ibu kula tesih timur dipun ceriosi nggadahi sedulur Kanjeng Rama menika wonten 3. Kadang tuwanipun Kanjeng Rama, kadang enomipun Kanjeng Rama. aku. Ora ketang sethithik aku go duweni hak waris lenggah dampar Gatuloyo ana ing Gading Kencana. Ewa semono. Aku lilo lan legawa. Ora jumeneng ratu ana ing Gading Kencana, nanging kowe kang patut lenggah dampar Maison Danu ana ing Gading Kencana. Dados panjenengan nggih percaya kalih kula. Percaya? Kula ingkang dados Nalendra ing Gading Kencana. Kaya ngono. Lho, ketua KPK ono rene. Potongan. Subroto iki kadane Kanjeng Rama almarhum sing enom. Lah jenengan sinten? Aku sing tuwa. Jenengan sing tuwa. Subroto urung tepung aku merga nalika isih cilik digelut
kula wentah karo ramamu aku dadi resi katelah Jaramaya. Jaramaya ni lho. Jaramaya. Oh, Raja Jamaraya. Lajeng terus aku dadi juru taman. Sak ngertos kula nggih jenengan dados juru taman. Jenenge Kiai Jomo. Oh, sak tenane aku mung kepengin nentremake kahanan delok sapa sing nakal, sapa sing apik. Lah nalika kula dikroyok kok jenengan mendel mawon malah paman Subroto ingkang nulungi lekmu. Oh ngoten. Tugasku ngene Mas Sendor. Nggih, Pakde. Rama sadurunge seda nitipke surat partisara. Sapa sing pantes dadi ratu sing duwe partisara. Miturutku wong merga lakone Sendor ratu. Nggih. Partisara tak wenehno. Niki partisara wonten Gading Kencana. Ning tugase isih 3 perkara di karo sliramu. Kados pundi Kang Mas? Siji, tentremno praja rebutan saka ponakanmu Sarimun. Sariman. Loro, selametno Patih Mogol karo Pangeran Rohim. Rohim rak ya ponakanmu. Leres. Ponakanmu garwane selir sing dijawab karo Kang Masmu sing ditipke karo Patih Haryomaga. Oh, sing kaping 3 jalur negara gugan wong-wong sing dicilakani kelebu Diah Maharani Mbak Yuni Rohim iku pantes dadi garwamu. Masa ngoten? Iku wis kodrat. Dados kula kedah ngrebat wontenipun Gading Kencana saking Sariman. Nek ora to rebut Gading Kencana brubuh di. Lho, Ngatos-atos. Aja kok sengguh. Lamun to wis nampa partisara kuwi kanugrahan. Nanging akeh kewajiban sing kudu kok rampungke. Mula kanthi kuwi aku mung ndedonga muga wae anggonmu lumaku kalis ing sambikala. Nakalane dondane kadung lebar dhisik-dhisik. Iki nek aku ngroyok Gading Kencana ning duwe partisara. Saya kuat nggonku ngikirno karo Asu Sariman. Mumpun kekuatan munggah Gading Kencana. Pengen nguasani Gading Kencana, nggih to? Monggo ning praja lan kawula nyengkuyung. Sak boten-botene panjenengan iku dadi ratu nggih ngangge gelar.
wiwit dina iki gelar kebiar ingsun jejuluk Prabu Anom Jaya Sariman. Pangapuntenipun Sang Prabu Sariman. Oke. Kinarya tata negara utawi tiyang ingkang maranata hukum. Nah, saksampunipun panjenengan dados ratu, peranatan ingkang badhe dipuncakaken kados pundi? Kedahipun dipun wae. Ya, anak kula sarujuk kados Kanjeng Rama kemawon, ambek adil para marto rak kula ngoten. Yang sakraune Rama nggutakne gunake gite sada. Nah, beneran. Sing dadi ratu aku gunakne gite pendung. Sebenaripun kados pundi? Tegesipun kados pundi? Yen Rama dhisik nggih ana kawula luput isih menehi pangapura. Yen sing dadi ratu aku langsung pidana. Mergo ratu panguasane tanpa winates. Sinuwun menawi tata hukum pradata jenengan ewahi ginakaken gritik pentung ingkang rumiyin ingkang Rama mesakaken dhateng kawula sapi 10 dijaluk namung setunggal kangge warataning kemakmuran. Ya. Wedhus 5 dipun suwun setunggal nggih kangge kemakmuran. Nek nandalem kok gunake gritik pentung. Nek enek rakyat nggih to dijaluk nggih pangapuntenipun. Kula minangka pranata hukum negara kula mboten gelem tanda tangan. Ora cocok kena minggat. Suwe. Kula nggih minggat. Ora cocok minggat. Menawi kula kelakon minggat, kula sumpah menawi kula petuk ning dalan sirah sampan sing kaya ndok ajeng kula terak mobil. Mergo hukum negara pasale 303 kuwi kecelakaan ning ora mateni wong. Sampai omong apa? Sampean niku ratu napa rampok? Apa? Yo ratu. Arep ngopo kowe? Pranatan wonten ing Gading Kencana. Sampun tumenap nanging panjenengan wae. Sing duwe sapi 10 dijaluk 8. Sing duwe wedhus 8 dijaluk 6. Lha iku ratu-ratu sambetlap. Iku lagi kewan. Begegek yo ngono. Oh. Ya. Ing besuke yen sampean butuhke kula. Yen ana apa-apane aja golek kula. Sing butuh kowe kuwi sapa? Yen pancen pranatan boten diwahi malih. Kula sutik derek sampean. Luput nggonku milih sampean. Kula gadang-gadang sampean dadi ratu. Niku ambek adil para marto berbuti gawa leksana. Nanging tundane napa? Tenaga bondo donya pun kangge bebotohan sampean. Nanging kula dereng nampi kekocah saking sampean. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Kula jumbuhaken nalika pilihan gambare sampean niku milih asu. Jebul mboten namung gambar raine sampean. Patrape sampean tan bedane koyo asu. Oh alah teman. Aku gelo milih kowe. Kowe ketoke pejabat ning jebul kowe penjahat. Aku ngono kawula tak demo kowe. Boten usah dipun begalih. Lah kita kenapa nek? Ngene koyo apa parkir mobil ae. Jenengan iki pripun?
durung sempat. Nah, Kok durung sempat kok? Jane iki jadi Urung sempat wayahe. sampean dados ratu iku mergo kula. Sik sabar. Gandeng Sang Prabu iki sibuk. Kowe iki arep didhawuhke. Ah, So apa? Karo priya liya. Lho, janjine lek ora sida dadi bojone ratu. Ora apa-apa sing penting kowe mukti mulya sugih, ora kekurangan apa wae. Ya aku ora sudi to. Kira mau sing. Kowe ora urung ngerti. Ora ngerti. Durung ngerti ya. Calon bojomu ora ngerti. Lho sinten calon bojo? Iran. Cakep kok. Junior. sing baku aku durung sempat njawab karo kowe. Pokoke saged boten sak saged. Wedah sakniki kaya bojo. Sinten iki kudune? Ora iso. Sago napa boten Aku saged? ora sago. Lho, ora sago. Iya, Manten iya. sampeyan iki janji. Ora janji piye? Ngapusi jenengan. Lah nek aku ngapus arep apa kowe? Kurang ajar. Sampeyan iki dadi ratu iki gara-gara kula. Kok sampeyan tega kaya ngono? Bowenan rupane kaya kethek. Nek lah, berarti kan yo lah. Kurang ajar. Ini dia sepatan iki. Bowenan rupane sariman kaya asu. Kaya asu. Amjad. Aku ora radi rakyat. Rembug cukup. Kepatian menika wonten jati kesusupan ruyung. Kedahipun patih harus sumangga timbali. Celok mongkon. Celok. Nggih sak. Jurusan ora ngerti karepe kok timbali celok ae. Mengke nek rawuh dipun paring saka ligan kita ya. Ya. Nah, dipun paranggakaken kayu cendana apelet putih. Cumandhokipun wonten Kepatian. Oh iya. Aku ora nek iku. Nggih. Berarti ana kayu cendana yo luar taman. Ayo. Ora omong iki. Ngomong ah. Sampeyan iki omong timbali ora omong. Saderengipun kula pikantuk dawuh napa kula kedah omong langkung rumiyin. Menawi to kula ingkang kedah omong langkung rumiyin kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa panjenengan. Lah iki ya Nuwun Prabu Haryo Sariman. Yo tak tompo bali pengen suling-suling tampan untuk ora lupa cukup pamuji Gusti Sila karo jagat Allah subhanahu wa taala. Naningih kula tampi mugi dados teguh kahayuwangan kula. Wonten dawuh pangandika sinuwun Prabu kaningaya kula wonten kapatihan dumadakan kula dipun parani supados sowan wonten ngarsa panjenengan. Ingsun kepengin pangandika marang sira Paman Patih. Merga ingsun ana kawigaten sing bakal tak sampaiake ing sak ngarep Paman Patih. Paman Patih, Paman. Lah iku action wonten lho, ben ketok-ketoprak tenan. Kaya kula ora, Cok. Wonten dawuh pangandika sinuwun. Panganane bugis opo kok panganane? Pangandika merga ketrak gremes. Alfi. Ingsun mundhut rembug cukup tanpa ana pusaka iki. Ingsun mundhut pusaka iku entuk warangka kayu cendana kang pelet putih sing cumandha ning dalem kepatihan.
Sampai wis ngerti karepe. Naning nggih. Kula mangertosi kekarepan panjenengan. Panjenengan ngutus bilih wontenipun curiga ingkang dereng wonten warangwanipun menika supados pados kewarangka Ya. ingkang wonten kepatihan. Bener. Sendika dawuh. Prabu, nggih. Gelagat lan semu. Patih Harya Sugol niku lahir kalian batin boten padha. Nah, bilang itu kok. Monggo dipun awat-awati. Sagala-gala macan ora bakal mentolo